bersama Pak Rudi, Bos Kapto, Pak Tung, Solo. Ora uli-uli
Senengane dolan ning karaokean gandengi penyanyi ora cukup siji cekelanmu potong pelae kaya wong tulen taliyane oma bojomu wis ngenteni ora popo ora bakal diseneni penting kowe jujur janji rambaleni gendang mapan turu seso eso senam pagi aku wis nate kondo awamu ojo terusan begitu. Dana Pak No tobat aja mangku purel wae Pak No melo aku lho wis pensiun kudu eling karo keluargamu Pak No. Tak tutup-tutup nang apa? Uripmu kok ajur-ajur. Tak kok Yudi kan ora percaya. Ajur mumur, Dik. Dan baliyone ngomah bojomu wis ngenteni. Ora popo ora bakal diseneni. Penting kowe jujur. Asik. Terusan
luar biasa. Sudah, terima kasih. Ya. Hey. Goyang lagi bro. Salam hormat buat keluarga besar SSI. Pak D, Jarot, Mbah Eko, Pak Haji Sukadi, Pak Dipno, yo. Semuanya jelas betul.
genti bandingki ora ono sing tak pamerki aku ra iso yen kon gawe-gawe jujur saontone Mbak Manten kalau mau joget monggo Mbak Manten. Bersama Mas Kamto juragan bakso Solo. Pak Agus, Bu Agus kita joget lagi. Ibu-ibu kumpul ya semuanya kumpul. Asik. Juragan bakso Wonogiri asli. Bersama Campur Sari Syariah Indonesia Sekar Asri ganti posisi asik goyang lagi bersama aku mau mai ayo berani Berharap engkau
jari. Ayo Mas Agus. Aku tak
Bojo Anyar. Bok deh,
Gita, terima kasih. Kembali spesial bersama Askar Asri Syariah Campur Sari Indonesia. Ayo Mas Agus dan kawan-kawan boleh joget lagi. Masih ada tadi. Angen-angen tresno dibales tresno, nyatane tresno dibales matur nuwun. Sempat sayang kok malah hilang. Ya minta Joko Tinggi mana orangnya tadi? Good time.